arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya, sastra mulya, memayu ayuning bawana, babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Nek ndi Janaka? Mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon badhe ngothak-athik embung sastra mulya memayu hayuning bawon babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Ha kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Omongan caturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Sastra dasmu. Kok jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki? Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kuwi biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut-manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Mbah Tobat, Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Panas-panas jajaran karo ngoyak aku nang kene iki karepmu piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka menungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Deng apa ya, Truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal aku ora ngopo-ngopo. Kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu ki lho. Ponokanmu mlebu nang Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes rek kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petro, kula maju kene Ponokawan. Petro, aku butuh rembugan karo kowe. Menungso ora tatanan diapure kaya ngene kok. Ngoyak-oyak aku kowe. Kowe kok ngoyak-oyak aku kowe. Aduh, yono tak nembango. Petro dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka? Kowe iblis lanat kowe Petro. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petro, ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka.
Koko Prabu. Iya. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawuh gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko Prabu. Keparingipun paduka paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Koko Prabu ngestakaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih nang ngaten kula ngaturaken panuwun kondur. Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petruk kurang ajar. Mangke kula badhe ngukum Petruk. Matur nuwun Koko Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jalaran Aku ora bakal gancarake, ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Panca! Wah! Wedan sulapan kaya iki. Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah kekeconangan saiki mula kok ken mau Petruk nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono to. Koko Prabu menika wonten menapa? Petruk wonten dawuh kaya teng mburi. Oh iki. Petruk, Wonten dawuh. ha iki Petruk kok wagumen omongane. Nggih, Sinuwan Sinuwun kok sinuwan. Ayo teng mburi. jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Inggih. Ngestakaken dawuh. Wis, Lajeng menika kadu. kula kok duwe anak Petruk loro niku pripun Semar menengo. Mar, bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petruk kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Ora tenan to. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe Nata Ndarawati, kowe sapa? takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Ya, Niatmu ngopo? goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budining Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, burung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Edian kowe ngunekke aku luwak.
Budhek meneh. Lho, nek aku ora mangan gudeg. Lho. Oh lah koplo. Pil. Pil dengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora? Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa ku lho. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot ku. Kon lerane kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampane. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning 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 nong nong nong. Ora saning nong ning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Lah edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah ki ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Kanane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Ning nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk Cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Nggir. Ya. Lah iki sapa Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel
Nek kowe isih seneng melu aku, manthuka. Lah ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku. Manthuka. Lah ngono. Wong ming pethele kok gayane kaya iso. Padahal niku arep kaya ngono uripe. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu seragam. Heeh. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesuk ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, iki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane werku Dara. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti? Bakal nggon kowe entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Weh lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kono nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya mayu-ayu ning bawana babar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Mawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem.
Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe dihapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Rut. Ya. Bukan apa ya. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jano wonten dawuh. Dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 043. Jong. Wis. Kula niku mboten tendang bokongmu. Nggih pun. Ndara Werkudara nganu tenan isin tenan. Wis Petruk nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhen para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sapu kon ngresiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake Sinten Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Wegah. Wegah tenan? Wegah. Sastra mulya. Wah, Petruk oyak wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat.